Men, wis arep lekas, Min. Pokoknya aku ora trimo Kin gagal ya, Kin. Aduh. Matamu, Kin. Ngeneki kowe. Ya, Cek. Ayo. Nyapa kuwi? Ayo. Dapure. Minceng to cah ke mangke? Aku gandeng lek ngene mangga tinceng ibu cahe. Ayo nyang villa ae. Ya ayo lek ngono. Somna alam banyu we. Plek. Sopo lho kuwi? Nyapa lho? Ngetri lawuh, Plek. Lawuh apa lho? Ki kok kon ge apa iki koyo ngene iki? Kenane ge sayuran kan lawuh to. Aku wis duwe sayur. Ki kok gawane ngene barang ki apa lho, Cah? Kates kena ge sayuran ngono lho, Plek iki. Aku mah wis masak gawan balik nae. Piye, Kek? Ya karek kowe lek kuwi aku mau nadir wong ngeterne. Nyapa lho? Gak aku ra wani ndak wani takok. Takok ini apa, Cah? Iki lho. Iki lho. Kok batu. Nyapa lho kok? Iya aku. Ini ngopo nyapo? Nyapa lho, Kin? Kuwi anumu, Plek. Pengen anu apa lho? Anumu. Nyapa lho, Kin? Anu, Plek, aku pengen anumu. Gagal Kin, ayo ngalih Kin. Jo. Dapure. Sendenge dilebokne. Dhewe kok ora. Aku ngene ora trimo Kin. Ora trimo iki karepmu piye? Ngono lho. Ya wujude sendeng dilebokne to, sendeng ora go apa-apa. Ya paling kalah karo gawane kuwi to. Wong kono ora nggo apa-apa kok kalah karo gawane. Telah kulino. Ki apa gawanmu kuwi? Ya ngene iki gawanku. Ya ngene iki kan elek-elek cek nggawa. Aku kok ora trimo tenan, Kin. Ki ora trimo nyang apa? Ya wis ora trimo. Sik ngene, Kek. Kowe mandek kok kene ya. Ya. Aku duwe ide. Ya. Mandek kok kene tenan ya. Iya tak enteni kene. Ki lamono ide apa mangke? Aku kan mandek ning kene jere duwe ide apa ya? Ya iki. Weh, ondo iki apa lho? Jerekmu arep njaluk bantuan, kok umek kae meneng ae. Iya lek ngono. Ora lho, kuwi kan kok ge apa ngono lho. Iki cekelen. Ya, sik. Wis. Kok ngentut, Kin? Ora. Men, wis arep lekas, Min. Pokoknya aku ora trimo Kin gagal ya, Kin. Aduh. Matamu, Kin. Ngeneki kowe. Ya, Cek. Ayo. Nyapa kuwi? Ayo. Dapure. Minceng to cah ke mangke? Aku gandeng lek ngene mangga tinceng ibu cahe. Ayo nyang villa ae. Ya ayo lek ngono. Gagal. Kin pokoknya digagal nih, Kin aku ora trimo, Kin. Pokoknya digagal nih. Medun, Kin.
Mongko kowe. Modal. Matamu kuwi, Ming. Wong jarang jaluk dibantu kok. Malah iya terus ngerti pateni. Iya coba kan dhewe, ora arep bantu aku. Ngene iki ora apa-apa kabeh remuk. Aku ndredeg ngene iki. Ning omah wong wedok orang ngerteni tinggal nyambut gawe. Mlebokne wong lanang, ki wong piye? Nyapa lo Cel dremu kaya delunuk kuwi. Lah wong tak tinggal nyang alas to. Ning omah nglebokne wong lanang direwangi nyambut gawe tekat-tekatan. Kowe dhewe jejale. Ora tungkak congore to celek ngono kuwi. Lah yo ora. Aku wis mamane tak lemah ngono wis yo gregeten. Lek wis ngono kuwi Cel, ndek eneng lho wong wedok marine. Yo sejegene yo panggah tuman yo nglebok-nglebokne ngono kuwi lho. Engko ki tenan ndek piye ngono lek ngono. Ya piye lho, jeleke jajan paling penak ngalam donya ya kuwi to, Cil. Ki ora ke. Tapi wis anu lho. Ya lah aku kok ora wis anu lah aku golek walesan. Lah aku mang karepku ya ngono. Putri sing nganggur. Iku watake piye ngono kowe? Alah ora sah watake piye wong glenyehmu ya demen kok. Ya ki angut nyangi ngono lho. Ya lek-lekku demen ki selawas lho. Lah ya lek selawas ya aku ki nyangono karuhane ngono lho. Cak-cek sacet ngono lho. Ngono ki yo pikir-pikir dhisik lho, Ndeng. Ngono kowe engko piye watake? Alah wong kadel wong wedok nglebokne lanangane wong anggere kowe golek ijol prayo wis to. Alah, iya Ndeng, pokoke lek ora ngono wis sing penting padha meneng ae. Bubuk yahene aman jame iki, jam yahene iki jame wong nyang alas aman. Ya wis matur nuwun lek ono informasine yo. Matur krono. Ki icil kek ngantek Yo mesti lek kuwi. bokongmu sekopi ngono. Bosok engkengku. Aku lek ora golek walesan yo panggah ndak idep lho. Wong aku mati gagal nih kirek-kirek loro kok karo ceplek ya. Titan ono lek kowe engko. Lek kengko mesti Cil, aku ora golek walesan wis ndak idep mesti. Piye ora kok sidak nih? Dapurmu yo raimu kuwi to gagal nih. Ngarepane wong ngeslek penake kok. Wujute sing mlebu sik. Kok batur. Saiki ana informasi penting. Iya, apa kuwi? Kancil lho, arep cilik Karo sapa? karo putri. Alah kuwi wajib digagal nih. Ya tenan, Iya ayo digagal nih. Aku yo melu, gak idep aku njur. ngeslek ya wis kok gagal nih kok. Ya aku pokoknya golek kemalesan. Ojo ndang banter-banter dan pas selkeng kok. Aku mah ngeteputare penting. Penting apa lho Pak Iki Mancil? diomongi bocah-bocah. Jere awakmu kok nampa anu to? Napa anu apa lho? Iya pokoke yang anu. Ki anu ke ya ning jenenge. Anu ngene lho. Halah. Lek tentang ngono ki, sorry Pak Kancil, aku isi alangan. Ki alangan piye lho? Dipancas alangane. Ya kono kok padha ning kono lho. Ya aku kira ana info apa ki cilik aja tak gagal nih. Enggak gagal. Ambok sapa? Ora lho, Ndeng, kowe mang kok wis ning kono mang. Lah kok nejo lek iki? Ya mesti. Aku marep pandu merasa kalau ceplek iki gagalne bedas loro kuwi kok. Aku saiki ndak trimo. Lah pokoke wis kowe titenono. Kene Ndeng, Rino tak bisiki. Ya apa, Cil? Loh, badoken. Vitamin lek kuwi. Karepmu ki piye lho Pak Kancil? Kak Min, kancil cekelen. Yo, pakane bojone ganti bogem. Anu kancil jagalen karo sendeng tinggeng tak omongane yo. Yo. Tak omong. Ora nyopo lho cah iki. Yo, kabeh parikan areng ngeslek rasida lho, Cil. Yo kok nesu. Ora nesu. Lah wong kowe pokoke wis gagal nih. Lah aku mah lho, ya arep cilik gara-gara bedas nyamin karo Solikin.
Ambok yo ngene iki sing penak-penake golek-golek rokok sik. Apa nyangkruk-nyangkruk kene. Nyangkruk kene lho penak. Kowe emang gandane arep males ane lek ngono. Yo jelas, ngono ke yo. Aku nyangkruk-nyangkruk kene lho, Cil. Gak nyang opo lho kesusu wae. Halo, Gem, wong Gem. Halo, kene ayo ae cepet lho. engko selak icul. Alah, Ipan. Halo bojomu. Anu, wis, golek-golek adono wis. rokok anu. Piye karepmu kowe? Piye lho, Deng? Embuh. Kok panggah ngerentengi wedokan kowe, mengkara putri kok, Mang. Lak dirlambene solikin rasah tinggep memang ra cetok ning dalan ati dilapuri. Lah, biasane tenan solikin kelak omong. Halah kok nggep lak dir wong cetok ning dalan ae. Kok panggah ngerentengi wedokan karepmu piye kowe kuwi? Ora aku mang dirliwat. Liwat kok mampir. Pokoke batekene kepanggalan. Putri ayu luwes ke wis tak direbutan wong kampung luwen. Pamit kok ngomah golek dagangan. Nyebuktine apa lho? Mulih ra oleh dengah-dengah. Karepmu sonjo banget ngono kowe dadi wong lanang. Kok sele wong wedok lek iso golek pangan mangkat esuk mulai sore isih lenyang anak. Piye saiki kowe mulih apa ora? Apa njok digelandang? Apa dituntun? Sonto TV komedi cowok. Titen ono pokoke kowe padha gedine put. Ayo saiki gelut.